Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Ghafir ayat 13. Huwallazi yuriikum ayatihi wa yunazzilu lakum minas samaa'i rizqan. Huwallazi yuriikum ayatihi wa yunazzilu lakum minas samaa'i rizqan. Wa ma yatadzakkaru illa man yunib. Wa ma yatadzakkaru illa man yunib. Fad'ullaha mukhlisina lahuddin. Fad'ullaha mukhlisina lahuddin. Fad'ullaha mukhlisina lahuddin walau karihal kafirun. Fad'ullaha mukhlisina lahuddin walau karihal kafirun. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Amma dzakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jailna wa razaqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Wa utai awai kaladzi zat yurikum
ningalake sapa alladzi kum ing sira kabeh ayatihi ing pira-pira ayate Allah la sing ningalake pirang-pirang ayate wa yunazzilu lan nurunake sapa zat lakum kanggo sira kabeh minas samai saking cak samai apa samai langit rezekan kenal cak samai teman gak kenal biasa kirim semen kirim herba tak samai. Jadi Allah sing ningalake nuduhake menampakkan ayat-ayate Allah. Dan surat Ar-Ra'd surat nomor 11 ayate ayate saklusin sewajan wala yurikumul farqahu fa huwa tama'u wa yusius sahabbasikol terus wa yusabbihu rabbu bihamdihi wal malaikatu min ifati wa yusiru sawa'iqa fa yusibu biha man yasha'u wa yujadiluna fillah wa huwa shadidul mihal tak mahir tak keliru mahir waladhi yurikul barqa khaufan oh barqa apa kilat apa bang petir apa nih bedek apa nih iku adalah ayate Allah khaufan wa taman khaufan wedi wa taman tamak apa tamak itu ragus tamak arep-arep dadi nek diketono bledek iku wedi ya arep wedi kena bledek arep-arep oleh udan iku termasuk ayat-ayate Allah waladhi yurikum ayati wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa awan nurunake teka langit minas sama'i rizqan ing dadi rezeki teka iku teka teka Allah rezeki iku teka Allah langit wa fi apa sih iku wa fi samai rizqukum surat surat ayat lan ing dalam langit rezeki sira kabeh yaiku rupa banyu. Dadi awal kaya rezeki ku ora rupa dhuwit kleang-kleang. Rupa emas-emasang klothok-klothok gak ngono. Allah memberikan menurunkan rezeki dari langit rupa banyu dan
Banyu udan iku rezeki. Tapi nek kakean ya banjir. Jadi sebab oleh banyu udan dadi rezeki wong tani iso panen. Mergo ana banyu. Lah nek wong tani wis panen duwe dhuwit iso tuku tuku sepeda, tuku baju, akhirnya sing dodol klambi oleh duit, oleh rezeki payu mergo sing duwe sepeda motor akhirnya iso dodol sepeda oleh duit, oleh rezeki sing apa meneh sing tambal ban balik bocor. Nah, iku kabeh teko banyu udan. Nek wis gak ana banyu udan alamat kayak zaman itu Nabi Yusuf gak ana udan 7 tahun ya kelepean kelek-kelek gak ana sing dipangan. Mana apa katene? Godhong wong kalau banyu udan godhong. Sukete gak tukul. Jadi Allah menampakkan al-barqa bledek itu sebagai apa? Tanda-tanda akan hujan. Bayu si usaka basikol. Awang giring mendung kang abot wa sabiqur ratu bihamdi. Akhirnya noble bledek arrodu guntur apa nih? Bledek apa nih? Halilintar. Iku kabeh apa menunjukkan ayat-ayat Allah. Nek gak ana bledek Alami udane. Kasrahan. Apa? Airnya tidak menyuburkan. Apa? Bledek itu Ngersi air. kok ngersi itu? Menggabungkan unsur-unsur yang ada di dalam udara apa ya? Ana amonia, nitrogen, oksigen, karbon, hidrogen. Nah, itu disumet karo bledek itu terjadi apa? Penggabungan. Akhirnya terjadi asam urat. Bahannya protein. Asam bahannya protein asam sulfat gitu. Asam innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Asam amino. Asam laktat itu apa? Gula. Hah? Asam laktat itu gula sih. Susu. Terus kan? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Menungso kan duwe lemak. Iku nek dibakar karo oksigen menghasilkan tenaga panas. Lah lemak nek dibakar menghasilkan energi karo apa nih hasilnya? Karbon dioksida karo air. Akhirnya dikeluarkan dalam bentuk keringat dan seterusnya. Jadi Allah yang menunjukkan ayat-ayatnya Allah dan Allah menurunkan dari langit yaitu sebagai rezeki. Nah, surat apa? Nafis sama irjikukum wa ma tu'adun. Surat ayat
Ad-Dariyat wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun. Ayat 22 surah Ad-Dariyat. Dadi ndam langit rezeki sira kabeh apa sing dijanji sira kabeh. Wa ma yatadzakkaru illa mayyuni. Wa ma yatadzakkaran orang ngenangen orang mikir illa kejaba man wong yunibu. Jadi taubat. Taubat. Jadi balekno kabeh segala urusan kepada Allah. Fad'u mongko ndonga sira kabeh Allah ing Allah mukhlisina ing hale mukhlis murni. Lain selawe wa ma umiru illa liya'budullaha terus surat jadi menyembah hanya kepada Allah, bukan surat Al-A'raf ayat 29. Qul amara rabbi bil qisti wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin wa da'uhu mukhlisina lahuddin kama badakum ta'udun. Lain dengan surat apa jin? Innal masajida lillahi terus fala tad'u ma'allahi ahadan. Tadi nek masjid iku aja menyembah kepada selain Allah, hanya nyebut Allah tok, aja dicampuri liyane. Innal masajida lillah, kabeh masjid kedhe Allah, fala tad'u ma'allahi ahadan. Aja nyebut beserta Allah seorang pun. Jadi mukhlisina lahuddin, mukhlis hanya kepada Allah tok, walau karihal kafirun, walau karihal senajan keting sengit gak seneng sapa al kafiruna wong kang padha kafir. Lain nek mari salat ya apa? La ilaha illallah wa la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La haula wa la quwata illa billah. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah. Lahu ni'matu wa lahul fadlu wa lahus sina'ul hasan. Jadi mukhlis hanya menyembah kepada Allah tok, hanya menyebut nama Allah tok. Lain di masjid itu kalah nyebut selain nama Allah. Kadang-kadang di kene masjid nyebut sapa sing dikubur di burine masjid disebut. Ya biasa ngono. Enggak. Biasa lah ngono. Ila Rohi sapa sing kono mang Al-Fatihah ya ngono. Sususan ila ruhi Al-Fatihah ya ngono. Sing nyebut kepada selain Allah. Nek ngono jare gak sambung nang Allah. Orane dekane selama iku wa manatuhum illa yuqarribuna ila Allahi zulfa. Surat
Surah Zumar. Bukan. Si awal itu. Jadi orang nyebut kepada selain Allah kejebak supaya bisa nyedana nang Allah iku alasane. Ketemu. Loro gak telu iku. Surah Az-Zumar surah 39. Oke, Pak. Ya wajan. Ala ilahi khalis walladzina takhadhu min dunihi awliya mana butum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Jadi perintah itu dikala nyembah nang Allah tok murni. Tapi mereka menyebut kepada selain Allah, menyebut nama-nama selain nama Allah. Di antaranya yaitu mang khususan ila ruhi apa ngono Al-Fatihah summa ila Al-Fatihah ya. Dengan harapan mendekatkan diri kepada Allah. Yuqarribuna ila Allah. Padahal jelas surat Jin mang ya apa ya Tim? Inna masajida lillahi fala tad'u aja nyebut beserta Allah seorang pun. Terus surah Al-Kahfi terakhir. Terus inna ilahukum ilahu terus fama yarju wala yusrik ojo sirik di dalam beribadah. Jadi harus murni hanya kepada Allah tok. Mulane nek pembukaan salat doa iftitah ya Bang. Inna sholati asusuki wa yamaha wa kasaha kawasaki ya ngene. Inna susuki wa yamaha wa kawasaki Inna salati wa nusuki wa mahyaya lillahi rabbil alamin la syarikalah. Tidak ada sekutu beserta Allah. Jadi hanya murni kepada Allah tok, gak krana didelok Pak Lim, gak krana diobrak karo Pak Ivan. Tapi murni karena Allah, gak krana wedi keamanan, gak krana wedi telat terus dihukum. Tapi lillahi ta'ala. Ana kan wong iku lek ibadah iku lek ana sing ngelokno tambah semangat. Nek dilokno tambah semangat, nek gak ana sing ngelokno malah kendhu. Sebali ana wong ku nek ana sing muji. Wah, tahajud rek. Semangat nek gara sing muji kendhu. Lah nek lillah karena Allah, mbok puji ya. Budal semangat, gak sing muji ya budal semangat, ana rewangi. Terus gak ana rewangi ya. Terus mbok delok terus gak mbok delok ya. Terus gak krana sampean, gak krana mbok delok, gak krana delokno, tapi krana Allah. Mulane istiqomah, continue ajak senajan sedikit. Mulane ana hadis ahlis dinika yakfika qalilum minal amal. Nek sampean golek hadis niku golek buku jenenge Jami'us Shaghir karangan Imam Nawawi.
Kono kalimat iku singkat-singkat ngono. Jadi ahlis dinika murnikan agamamu. Yakfika qalilum minal amal nyukupi ing sira. Qalilun minal setitik saking amal masa sampean amal awaken riya supaya didelok nek kalau sing delok gak semangat ilang muspro. Tapi nek karena Allah senajan setitik iku bakal mencukupi muane akhlis dinika murnikan agamamu ibadahmu hanya untuk Allah. Nah, gampang diucap praktek iku sing angel. Kadang-kadang krungu kiai ini kate golek mantu. Tak delok sampean kok semangat ndek sop ngarep terus. Iya aku krungu Pak Yai dari golek mantu. Dadi oleh semangat ndek sop ngarep mergo kepengin dadi mantune Yai. Gak karena Allah. Betul. Lane sing hati-hati, ati di hati-hati ditoto aja sampe karena riya, aja sampe karena didelok, aja sampe karena dirungokno. Eling hadise hadis kursi ana wong ngalim nang nanti terkenal ditakoni karo Allah krana sapa? Laka ya Allah. Cari Allah ya Allah. Kadzabta, katrimo kadzab, kadzab ana sidae. Korokon. Tapi liyukola alimun. Sebab darane koni wong kang alim. Ana maneh sing alim maca Quran. Terkenal nang ndi. Ake takani karo sampean biyen terkenal ahli maca Quran krana sapa? Laka ya Allah. Tapi disereni karo kadzabta bohong kamu. Tapi liqala qariun. Sebab kamu jarane ahli maca bakat kila teman kabeh ngarani koni ahli maca. Akhire malaikat jelokat salatan jabrolan neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Masamane awake tapi nek gak krana Allah, gak lillah tapi kepada yang lain, na'udzubillah semua karena gunane muspro. Na'udzubillahi min dzalik. Senajan titik nek ikhlas iku bakal menolong kita di hadapan Allah. Oke ya? Sampai sini ada pertanyaan? Sekarang sekian kaji kita, semoga memberikan bimbingan kepada kita sehingga amalan kita mukhlis karena Allah bukan karena yang lain. Imam Ghazali pernah mengatakan uang itu gak diarani berilmu sebelum beramal. Jawab pesan Imam Ghazali mang. Ora diarani berilmu sebelum beramal. Ora diarani beramal sebelum ikhlas. Guru iso diarani ikhlas kejaba karena Allah. Jadi itu pentingnya masalah ikhlas. Sekian kaji kita, semoga memberikan kebaikan dan bimbingan yang kepada kita. Amin. Allahumma faqina fiddin, afaqina fiddin, afaqina fiddin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.